Oh, mengke-mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemrit bareng joget ki ya abot tenan jan. Dian. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja pisan-pisan nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kalasreng? Rawe kembang rawe. Dang dung. Edan tenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasreng. Mula sandangane Prabu Kalasreng tak agem. Aku Prabu Kalasreng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh patih kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Giri Kadasar aku sing agem kula semanggaken mlebu kedaton.